Apa ya? Iya. Biyen yogane duwe jelas ora nganggo blangkon ora, nganggo anu kae lho, nganggo apa? Kok helm piye to? Kudu helm to. Nganggo iket kae lho, iket sing bahan blangkon kae. Jek nom-nom dhisik jek patut. Oh, ngono. Ya tuti iki wis eneng. Oh, ngono. Jek nom-nom nganggo iket ngene. Lah delalah pas tanggapan ning daerah Karanganyar Ngawi. Oh, kelingan ora cacah. Ikete keri nang omah. Sak rombongan. Ayo bingung ora nggo blangkon sitok-sitok. Lah saking bingunge taplake sing di omah dijupuk kabeh. Lho, kuwi tenan. Mongko taplake rupane ijo. Ya. Ya. Oh, ngono. Kambine iki rupane abang wis kabeh abang. Taplake ijo nggih udeng-udengan. Ndase kaya Nagasari to kan. Oh, ngono. Ya. Iki jaman semono kae, heeh. Jaman Tutik sik melu awake dhewe, heeh, saiki wis mulya kok, Nduk, Tutik. Wis melu dalang hibyat. Sapa? Ki Cahya Kuntadi. Sapa kuwi? Mbah aku ya ora kenal iki dalang iki. Oh, ngono ya. Ayo Mbak Vika, tindak mriki Mbak Vika. Oh, ngono ya. Yo disupoti gamelan Bali, so. Supoti gamelan Bali. Nah. Ya, coba kaya mari-mari ke sini Mbak Vika. Isih kerabate sing agungan dalem. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk, para kanca duit Jalaras Indonesia. Yuk. Kembali bagi saya berdiri. Goyang kanan, goyang kiri. Sampai lagi. Mari kembali bagi saya berdiri. Sampai pagi. Yoga-yoga ki matane lek nek wong ayu ngono srajer-srajer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Les, Mbak Vika nggih. Miki dipun dudul niku dipijet mengko saged muni. Nek lek mijet ampun ngantos klentung, lek dipijet kleru, aduh ngoten niku. Nggih, assalamualaikum Mbak Yu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah ma ba'du. Nggih, laras nggih. Nggih. Naminipun Mbak Vika. Nggih, leres. Vika sinten? Rafika Dian Pangastuti. Wah, Rafika Dian Nugroho. Nggih. Nuwun sewu Mbak Vika. Asli pundi? Asli Cilacap. Weh, kok beda kalih kula nggih. Kula asli dilarike kalih mbok kula dadi. Lek ditakoni alamate ngendi lah Cilacap. Asli pundi saking mbok kula sing lairke. Ngoten nggih Mbak Vika? Nggih. Plesetane ngoten. Rodok diplesat-plesatke kersane mboten sakit. Lambe mora. Saking Cilacape pundi? Cilacape Maos, Karang Kemiri. Oh, alah Kemiri kali Indomaret. Sanes. Oh. Masa kono enek Indomaret ya. Nun sewu Mbak Vika. Nggih. Sampean jauh dari Cilacap ke sini ke tempatnya Pak Lurah sama Bu Dewan. Pernah apa karo sing di omah? Saudara. Saudara. Iya, saudara benar, tapi ponakan. Nggih, ponaan. Bapake sampean karo keluarga kene isih dulur. Nggih. Oh. Ngoten. Dadi sampean mriki niku wau anu nggih, jagong kali rewang nggih, Mbak Vika nggih. Nggih, leres.